Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali dengan channel Alif Net Makam. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ijabatil mas'ul biridha ilahi ta'ala وبشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم ببركة الله في هذا المجلس خصوصا على من هذا القرية Pelana Welahar وبرحمة الله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahilladzi nawwara ala qulubal mu'minin binuril iman wal islam wal ihsan wa nurul Qur'an. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asy-syafi'il anam wa ala alihi wa ashabihi ila yaumiz zihab. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ahyi qalbi wa nawwirhu binuri ma'rifatika ya Allah. Sarang-sarang dulu ibu ge. Rabbi u'idzuha bika wa dhurriyyataha minasy syaithanir rajim. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dhurriyyati wasyukri ni'matil aqli wa talabir ridha. Allahumma khtim lana bil iman
Islam wal khair was sa'adah wa bi husnil khatimah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'd. Murabbi rahina wa jasatina wa masyayikhina, para alim, para ulama, warasatul anbiya ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Para sepuh bini sepuh dan sesepuhan lan ingkang dipun sepuhaken, ingkang kita ajeng-ajeng ziyadah donganipun ingkang tansah binulya. Para kiai ingkang rinten dalu sumanding kitab suci wahyuning ilahi, ingkang dados pandeming para santri, ingkang kita direi, kita taklimi, kita pukteni. Dumateng pengasuh majelis taklim, pengasuh madrasah diniyah, pengasuh taman pendidikan Al-Quran, para imam masjid, guru-guru ngaji, para dewan asatid, asatidah, ingkang insyaallah dipun paringi barokah anggenipun telaten ngrumat jamaah, ngrumat bocah-bocah kersane sregep ibadah duweni akhlakul karimah, anggenipun li'ilahi kalimatillah dipun paringi istiqomah. Sungguh amin wa fatihah. Allahumma. Tidak ketinggalan pula saking MBC Nahdlatul Ulama beserta banomnya, boten sope saking Bapak Camat Rembang, ingkang pundi Pak Camat? Wakil atau yang mewakilinya, ingkang tansah kita hormati, ingkang tansah minulya pangemban-pangembating Praja Satriyaning Negari, panjenenganipun Bapak Kepala Desa, ingkang pundi Pak Kades? Bapak Kepala Desa lan sedaya lembaga desa, lan sedaya perangkat pejabat ingkang terhormat, ingkang insyaallah saged ngemban amanat, ingkang insyaallah kiat ngayomi masyarakat. Amin. Ngoblok bae. Bu, Mbak jajal kala-kala dongakna Pak Kades. Nggih. Zaman akhir niku arang-arang warga gelendungan lurai, gelendengi lurai lah anak. Kita mau betul. Anak papa sing disalahna lurai, ya pora. Oke, dalam angel lurai. Oke betul. Batuan orang rata jadi lurai. Kita mau betul. Kape lurai, untuk sih jadal tuh angkat pak lurai. Kita mau betul. Kenapa orang betul? Tanggung jawab maksudnya, tanggung jawab ngurusi administrasi ini, pikirannya pelek. Saya sadar kita bilang kalau niku ngaji teng pundi mawon, di mana ada perangkat, ada pejabat, mesti kula ngulun donga. Muga-muga diparingi kuat. Nggih napa mboten? Zaman saiki masalah KTP pinter-pinter kok. Nggih. Pinter omong orang boleh santok termasuk lewat driji barang. Nggih bener? Hormat saya sewonten mriki ada Pak Camat atau yang mewakili, ada Bapak Kepala Desa dan ada tamu-tamu yang lain yang hadir sebagai rasa hormat saya. Kula derek urut donga. Sing tak dongakaken kan mulai Rika berangkat Rika dari ngambil dong melon goblok wae. Tiap ini nggih. Tidak ketinggalan pula dumateng Bapak Kepala Desa dan sedaya lembaganipun seperangkat pejabat ingkang terhormat. Ingkang insyaallah waktu kembali amanat saking masyarakat, saking Gusti ingkang gelar jagat lan kiat ngayomi masyarakat. Diparingi iman ingkang kuat. Diparingi unggul derajat. Wargane pinaringan sehat wal afiat, istiqomah dados kawulane Allah ingkang taat, diparingi nikmat dunya tekan akhirat. Kan genah
Nggih. Nggih. Tidak ketinggalan pula saking pengurus anak cabang Muslimat panjenenganipun Ibu Nyai Sukesi selaku pimpinan pimpinan Muslimat anak cabang Rembang beserta jajaran pengurusnya. Tidak ketinggalan pula pimpinan Muslimat Ranting se-anak cabang Rembang beserta jajaran pengurusnya. Ini pimpinan ranting pun PAC, pengurus PAC. Oke, kang tansah kita hormati, kang tansah minulya pimpinan Fatayat anak cabang Rembang beserta jajaran pengurusnya. Pimpinan Fatayat Ranting se-anak cabang Rembang beserta jajaran pengurusnya. Alhamdulillah. Ngapunten nggih. Emang sebatu pilek kula Bu. Mohon mending betul gergesi udah ada 3 hari ini, alhamdulillah udah gerges. Ya mungkin kecapean kemarin Maulid Nabi sini ngedul awan bengi, paling tidur itu 2 jam 1 jam. Bisa ngerumat santri, ngerumat anak, ngerumat bapaknya, berangkat. Sedaya saking pengurus Muslimat maupun Fatayat Ranting seanak cabang maupun saking anak cabang ingkang tansah kita hormati, ingkang tansah minulya, hadir di antara kita saking Suriah Nahdlatul Ulama, saking Tanfidiyah Nahdlatul Ulama, saking MDJNU beserta bandungnya, atau barangkali hadir ada dari organisasi-organisasi yang lain ingkang tansah kita hormati, ingkang tansah minulya, ibu-ibu muslimat, sahabat-sahabat Fatayat, Ibnu EPPNU, dulur-dulur Banser, ugi kang tansah pinaringan sehat walafiat, manfaat, barokah, istiqomah, Allahumma. Sedaya tamu undangan ingkang boten waget kula wiji-wiji asmanipun Bapak Ibu hadirin hadirat muslimin muslimat ingkang insyaallah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala dunia sampai ke surga. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya puji kagungane Gusti Allah, Gusti Kang Maha Murah. Ingkang sampun paringi nikmat dumateng kula panjenengan nikmat ingkang kayak surapati semangat apa ya Bu? Nikmat ingkang atus injang niki tasih diparingi sehat wal afiat, umure barokah, rezeki halal lan thayyib, saged kempal kalih tiyang kati-ati Bu, wajah sumring, setiap langkah bernilai ibadah, mendatangkan rahmah dan juga hidayah. Semoga kita diberi istiqomah, diberi barokah. Amin Allahumma. Gimana? Allah berikan kesempatan kepada kita untuk hadir di majlis yang mulia tanpa ada suatu halangan apapun, biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Salajengipun shalawat ma'assalam katur dumateng panutan kita Nabi akhir zaman, penutup para nabi, Nabiullah Nabi besar Muhammad, Allahumma sholli alaihi, Nabi pemimpin umat, musti kalian jagat, sing diparingi idin kalian Allah ingkang gelar jagat ken awe syafaat dateng sedaya umat. Boten pilih kasih. Insyaallah nek kula panjenengan istiqomah dados kawulanipun Allah ingkang taat, gelem nglakoni gelem ngedohi maksi, nek sing wis maksiat gelem obat, gelem istiqomah anggone tongah, gelem maca sholat, insyaallah nek pikantuk roh, pikantuk syafaat. Amin Allahumma. Natawassal bil hubab wal baturil mustatab wan nabi thumma as-sahaba
terangkan natawassal bil hubabah. Awak dewe tawassul kelawan sinten sebab al hubabah. Sinten al hubabah? Sinten? Sing dimaksud hubabah niku sinten? Iki wong wadon khusus hubabah. Sayyidah Khadijah. Bu, Kanjeng Nabi garwane setunggal napa punjul setunggal? Punjul, nggih. Senajan Kanjeng Nabi garwane kathah, tapi yang tidak bisa tergantikan cinta pertamanya sampai meninggal dunia, namanya tetap masih melekat ke dalam dadanya sang baginda Al-Hubabah, yang terkasih, yang tercinta, yang tidak pernah ada gantinya, tetap istrinya yang bernama Sayyidah Khadijah. Bahkan Sayyidah Aisyah sering cemburu mung gara-gara Kanjeng Nabi sering nyebut asmane Sayyidah Khadijah ingkang wedal niku pun seda. Bu, Rika ngir bojone nyebut jenenge mantane, Rika cemburu apa ora? Apa bojone Rika duwe mantan? Oh, oke. Jenengan kagungan mantan, Pak? Kagungan mantan? Mantan apa? Mantan muda. Wong wadon sing disenengi tapi ora dadi bojone. Gimana? Tetap tidak tergantikan Sayyidah Khadijah yang menemani Rasulullah dalam keadaan apapun. Allahumma amin. Kula niki dereng dangu nembe sowan Abu Ya Thaifur Mawardi. Abu Ya Thaifur Mawardi pengasuh pondok pesantren dari Tauhid Kedung Sari Purworejo. Garwane sekawan, putrane selawe. Alhamdulillah. Dan saya tuh mereka enggak bojone bojo maneh molih. Molih ora. Benar, Bu. Loh, Rika mengizinkan suaminya ora apa-apa, Pak. Nek Rika pengen bojo maneh kuwi buka nalawang swarga lho. Molih apa ora? Molih ora? Ora? Berarti pada karo nyok. Nyong bojone ngomong, Bu, gak ada nyong bojo maneh oleh pura langkai dulu mayatku. Tak pikir maneh apa menikah nanti bojo ya, gak ada nyong bojone seneng karo wadon ya benyong cemburu malah. Nyong Borika nanti katanya dewek-dewek Amerika garwane bojo maneh kok jenengan ikhlas berarti hebat. Berarti kayak nyongki urung hebat urung. Ora hebat lah. Bu, dan sedaya derek kersane Gusti. Nggih. Wal batul mustaqabah. Sing pikantuk julukan Al Batul niku sinten? Alah ngaji muslim. Iya toplok wae. Sing oleh julukan Al Batul niku sinten? Alah toplok kabeh. Sayyidah Fatimah. Sinten, Bu? Fatimah niku sinten? Fatimah niku sinten? Garwane sinten? Garwane sinten, Pak? Oh, garwane Pak RT. Oh, garwane Pak RT. Sayyidah Fatimah putrine Kanjeng Nabi, garwane sahabat Ali. Weh, cocokan ora pati ya kenal model-modelnya iki. Bu, Farel kenal. Kenal naudi. Tak terakhir. Wal batul al-mustaqabah. Wan nabi thumma sahabah. Wan nabi lan Kanjeng Nabi dhewek tawasul nuli para sahabat. Fa'asa da'wah mujabah. Amun khawatir tawasul wong wadon-wadon khusus perempuan. Tawasul Sayyidah
Hubabah, Sayyidah Khadijah, tawassul datang Sayyidah Fatimah Al-Batul, Fatimah Az-Zahra, tawassul kanjeng Nabi, sahabat kanjeng Nabi, ampun mamang dongane diijabahi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ayo, doa bareng-bareng ibu nggih. Ya Allah, kita nyuwun ngilmu manfaat. Amin ingkang saged ndorong awak dhateng taat. Amin. Dolanan Habib baik guys. Ingkang saged nebihaken ing maksiat. Amin. Nylametaken ana donya lan akhirat. Amin. Bismillah tawassalna billah. Bismillah tawassalna billah. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Ya Allah, kita nyuwun ilmu manfaat ingkang saged ndorong awak dhateng taat, ingkang saged nebihaken ing maksiat, nylametaken ana donya lan akhirat. Sare. Bismillah tawassalna billah. La tawassal bil Hubabah. Tawassalna. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Okay, thank you very much. 100 for you. Nice to meet you. See you next time, okay? Ibu, please give applause for them, please. Orang itu, mulai angkat bahan. Bu, Allah niku duwe janji kalih menungso. Napa Bu? Jenengan kok ngerti janji niku Gusti Allah? Masa sih? Ud'uni astajib lakum. Napa janji niku Gusti Allah? Suwen, ngomong tenang loh. Ud'uni astajib lakum. Pripun? Ayo ditiro kaki, ndak plong bae. Go, sareng ud'uni astajib lakum. Niki janjine Allah, senajan Allah wis nulis takdir, Allah duwe janji ud'uni, berdoalah, mintalah kepadaku, kata Allah, astajib lakum, bakal dituruti, diijabahi, dikabulaken kabeh penjaluke kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Tapi yang kita minta belum tentu yang terbaik untuk kita, sementara sing Allah paringaken wis mesti apik kanggo manungsa. Nggih napa mboten? Niki Allah duwe janji, lha kok takon. Nek Gusti Allah niku janji belanjani napa mboten? Belanjani mboten? Yakin? Ora mamang? Berarti mereka yakin setiap dongan Erika mesti kabul. Kabul? Kabul?
nggih. Bapak-bapak tren podo tren mas ana pinggir kali eling wae ya eling mas nggonmu gawe janji bareng saiki malah belanjani kula podo kula mas kula mau iso kelo aku kelo mas yen kowe sembron. Sorry Pak. Gila betul Bu. Allah betul nanti belanjani janji. Jadi setiap doa yang manusia dikabulkan, ning terkadang dikabulkan dalam bentuk yang lain sesuai sing pantes tumrap nang awake dhewe. Gila betul. Mulane mau matur-matur iki penting haji. Sebab wanita itu begitu istimewa. Wal baladu thayyibu yakhruju nabatuhu biidzni rabbih. Nisa'ukum harsul lakum, dua ayat yang tidak terpisahkan. Dari ayat surah yang berbeda, ayatnya berbeda tapi saling berkesinambungan. Pergi. Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum. Wong wadon didengarkan. Wong wadon iki disampaikan nang Allah kangge yang jalan. Niki